Boom. Skip it, boom. Wah ini kosong-kosong enakin nopo ini seorang sahur leh ini yo tetap kuat jejel tak telepon bocah-bocah sih. Halo. Siapa sih pergi? Masih pin. Belum Mas pin. Antangin CRG passwordnya. Hilang sayangnya blebes jadinya. Assalamualaikum Mamang. Nih, waalaikumsalam. Gimana kau Mamang? Sini sambil Mas pinjol ya. Rene yo nongkrong dulu. Gak poso iki. Ya poso, emangnya kue ra poso. Lah gayane poso. Wes Rene, lek dia. Ya sik tak OTW. Ini ngejak kel. Wis ayo rono wae yo. Suwe men ojo. Biasa Mas, mlaku-mlaku sik. Poso ra we? Poso. Kowe poso apa? Duh aku. Ya, poso gede. Kowe poso apa? Poso lek sama grip lek. Dungleh ora iki? Jadi hotel tapi diambil dong. Aku mau ora sahur rek. Ngapa rasa lek? Kawanan tang iku. Ne yo ora apa-apa sak gede yo tetep. Rasa. Anu. Makan dulu mulai. Tak coba. Yo. Ini sisa kopi yo nek ora sepi kok nang kantor. Iya. Dile. 2,000 years later. Lo saiki. Sik. Wis jam setengah papat kok mukah lek. Wis ayo tunggu yo. Oh iya aku kan ngene begor. Tak menyang sih. Saiki mu jam piro yo? Lah, mbok to, weh. Ya lan poso. Mokel iki. Ngantuk ini nopo? Wis jam setengah papat. Lek buka smoker wis ana sate, mantap cuy. Wow, gurih kayak gitu. Widih. Wus, curah cuy. Walah siki walah satene cuy. Sate ayam kulon medit. Wadidaw. Walah.
Wah, segere. Kayak dicapnya cuy, mantap cuy. Mantap jiwa pokoknya bosku. Rugi. Udah kayak lontong. Itu pas-pasan setengah papat mau seger tenan. Edan kan. Pas-pasan mau mereka keselak cuy. Edan. Aduh, ki mokel berkah cuy, keselak entuk wedang. Malah lanjut ya nah. Udah tenan bos. Mantap cuy. Sate ayam is the best. Malah turu. Tak tegak nih biayu ini. Mau tak biayu. Wis apa iki? Iki lho cowok sing nyiram awake dhewe. Oh iki Woi, mau lho. yo. Napa? Hele. Brengsek tenan iki. Dik ngipi swate sweduh kok. Ganti satene. Mbok ilang berkur kowe. Tuker ku ilang. Rasa ku ilang. Nak ora ngimpi kamu. Ayo. Ki mangan tak iki sithik Lah ndi bekase? Kasih di mau berarti ilang. Siram. Lah bengune iki. Itu doe. Sate sama doe. Apa le ilang lho? Apa sih? Ayo. Ratam gitu. Iya. Ya ngomong. Bubar. Saprap, rasa prap retak ginjal kau.